Selamat siang para pemirsa, dimanapun Anda berada. Sekarang kita berada di Muara Bengawan Solo. Jadi di penghabisan Sungai Bengawan Solo yang ada di ujung Pangka, Gresik, Jawa Timur. Nah, kita akan tanya-tanya. Nah, ini ada penduduk ini. Pulau apa Bu namanya, Bu? Pulau Kunti nggih. Oh, kok diarani Pulau Kunti kenapa, Bu? Kenapa? Pokoknya jenengan semerape nggih Pulau Kunti ngoten nggih. Oh, nggih. Kata mriki wonten tambak nggih, tambak Tebaan, tambak Kalianyar, tambak Malang, tambak Kunti. Oh, terus katanya dulu ada kapal Belanda sinten tambak kita. Nggih. Tasih wonten nggih sinten? Masih ada enggak kapal Belandanya? Tambake tapi pun kelem. Oh, pun kelem. Oh, nggih Niku nggih. tasik wesine niku tasik wonten, tapi saniki terusipun mboten wonten. Berarti dulu pancang-pancangnya kelihatan. Sekarang hilang. Oh, nggih nggih. Kali ini kita bersama Kang Petung Sewu ya. Nah, ini suhunya ini Petung Sewu terus sama Duo Gerbang Jawi ya. Kita rencananya mau nyebrang langsung ya menuju sebuah pulau. Orang sini bilang Pulau Kunti, tapi kalau saya lebih senang menyebutnya Pulau Tengkorak ya. Nah, ini kita akan menyeberang pemirsa. Sudah disiapkan perahunya, kita akan menyeberang ke pulau yang terpencil yang ada di Muara Bengawan Solo, Pangka, Gresik, Jawa Timur. Nah, ini ya. Bisa nyebrang, bisa pakai sepeda motor, bisa ndak ya. Tapi kita putuskan untuk jalan kaki biar lebih nyantai sambil berolahraga. Nah, seperti ini pemirsa, kita akan segera menaikinya. Nah, tampak dari kejauhan para nelayan yang sedang mencari ikan, ada yang menjala, memancing dan lain sebagainya pemirsa. Jadi sangat luas ya ini muaranya ya, dan banyak sekali kapal-kapal nelayan di sini. Ya. Di sini dulu sering ditemukan beberapa mayat yang kadang itu tersangkut di pulau depan ya, mengambang, meninggal dan tinggal tulangnya. Makanya disebut Pulau Tengkorak. Nah, sekarang kita sudah turun gantian, ada yang naik dan kita turun. Langsung kita menelusurinya pemirsa. Oke. Tahun ini aku ini gak pesisian kayu berubah ya, berubah. Lagi ini sing lama kan rusak berarti iki. Ya, kapal rusak rusak. Nah, ini ada bangkai kapal, pemirsa. Nah, ternyata di pulau yang terpencil ini dulu dihuni oleh 6 rumah, pemirsa. Tapi kemudian nggak kerasan, yang 5 meninggalkan pulau ini, tinggal 1 yang bertahan. Dan yang bertahan ini adalah yang paling pertama datang ke sini. Konon menurut cerita hidup di sini sudah 50 tahunan ya. Coba nanti kita menemui penghuni pulau ini ya. Jadi seorang wanita pemirsa. Jadi kita sudah sampai di kediaman salah satu warga yang dimana desa ini dulu merupakan desa yang ramai, yang meskipun hanya ada 6 rumah namun ramai. Karena apa? Di kiri kanan dari desa ini dikelilingi tambak ya. Jadi banyak beraktivitas warganya yang petani tambak setiap hari sampai malam. Namun kali ini tinggal 1 rumah nggih. Paring asma sinten, Bu? Bu Tumira. Saya panggil Mak aja ya, biar lebih familiar ya. Nggih. Maktum gitu ya. Nggih. Maktum. Ya. Mak Tumira. Tumira. Panjenengan usianya berapa sekarang? 67. 67. Dan hidup di sini bersama Bapak. Senian kita keluarga nak. Dulu Senian. satu keluarga. Saniki pun rabis daya pindah rumah dewe-dewe. Maktum bisa bahasa Indonesia? Bisa? Mboten saged tok. Campur-campur ngoten saged? Indonesia campur Jawa ngoten nggih. Biar lebih dipahami publik ngoten lho. Biar kathah tiyang ngertos. Nggih. Itu satu keluarga bersama anak-anak. Anak-anak. Punya anak berapa, Maktum? 5. Yang sekarang sudah katanya Bapak tadi sudah
Semuanya sudah Iya. pergi. Niki kantin setunggal nih sing wedok. Tinggal satu anak yang di Nggih, sini. sing dikembali. Hmm. Antar mriki. Ya, jadi anak yang perempuan ngenger ngoten nggih, ikut jenengan nggih. Tinggal di sini sudah berapa tahun jenengan, Matum? Kawit tahun 70 kawit iya tahun 74. Dok gini. 74 dok gini. Mulai tahun 74. 50 tahun lebih ya. Ya, Matum. Di usia sekarang 60 berapa tadi? 67. 67 tapi masih terlihat strong. Ya, masih terlihat sehat. Punya piandel atau apa gitu jenengan. Cekelan ilmu atau apa gitu. Sudah kula mboten gak ada napa-napa nak cekelan apa. Wis sing penting mangan. Sekolah Wedok niku. lulusan apa SD dulu? SR Sing sinten? panjenengan. Mau lulus mawon mboten lulus. Oh, enggak sekolah? Nggih sekolah, cuma mboten lulus. Pola kawit cilik nak laki. Mboten sampai umur pinten? Umur 14. Maklum kawin. Laki itu nikah. Jadi Nikah umur 14 tahun. bahasa tiap daerah itu memang beda-beda. Kalau di sini menamakan menikah itu laki, kawin. Oh, gitu. Kawin umur 14 tahun. 14 tahun sudah menikah. Sudah menikah. Kain muda berarti nggih. Terus dua anak iku umur 15 tahun. Duwe anak sing anak pertama. Jerene tanggo akeh tapi tanggo saiki buyaran kabeh. Ya. Di sini kan Matum sambil buka apa ini warung. Warung nggih. Yang dijual apa? Apa saja Matum? Nggih. Kopi nggih, makanan. Ini ku. Juga nasi. Itu yang membeli siapa? Ini kan padahal di pulau terpencil. Sakniki niku mboten enten tiyang. Nek senian panjenengan kula dodolan di sembarang dengah. Dodolan Matum iki. Saiki wae mboten dodolan napa-napa, mek kopi kali es tok. Sakniki. Tapi masih ada Tiange yang beli. mboten enten. Pun mantu sedaya tiang. Tetangga-tetangganya. Nggih, tiang-tiang sing enten tambak-tambak niku. Wong sing ngombe-ngombe niku tiang mintur, mencet, ngoten niku nyulo, ngoten niku. Nek tiang tambakan sing mendika-mendika enten mriki niku pun mantu sedaya. Tapi sampai sekarang yang membeli orang yang beraktivitas ke tambak. ngoten. Lah, sing kisah-kisah niku Iya. kisah tambak-tambak niku pergi minum ngriki. 6 rumah yang hanya tersisa satu yang jenengan Nggih. huni ini, yang lainnya itu sudah pindah ke desa lain atau ke mana gitu. Nggih, kisah Tajung niku mawon tiange. Seberang dari Bengawan Solo. Nggih. Tanah ya, tanah yang jenengan ada rumah jenengan ini hak milik kan, Nggih. tanah hak milik ya. Iya. Kalau yang ditinggal-tinggal itu sama juga hak milik ya. Nggih semua. Apa nggak sayang ditinggal rumahnya masih berdiri terus kosong gitu? Nih. Wong sing ngadan niku terus jawabe wis ayo pindah mulai wae nduk kene badhe uripe gak awer wong ngoten sing pindah-pindah niku. Mulai enten mriki niki mboten enten listrik nah. Ngoten lho. Nah kok enten listrike ngoten mboten pindah ke sapundi-pundi. Panjenengan kula wis namblek wis gak ana listrik ya wis ngoten kula niki. Panjenengan sing tiap hari niku desel. Kula iki desel lagi sampean mawon. Desel mungkin makan niku jam gangsal, mungkin pejahe desel niku jam 9. Jadi untuk penerangan dan apa untuk misalnya nonton TV gitu pakai diesel. Enggak desel. Itu Mboten enten listrike. dari dulu kah atau nggak ada listrik itu dari dulu? Lah iya nggih sampai dulu sampai Sekarang ini. niki. Enggak Memang ada listriknya. memang nggak ada listrik. Anane kanca-kanca pindah niku mulai mboten enten listrike. Hmm. Ngoten lho. Jadi penyebab dari tetangga jenengan yang
pada pindah itu? Nggih, boleh mboten listrike. Faktor karena tidak ada Nggih, listrik. listrike. Seandainya ada listrik mungkin mereka tidak Nggih, pindah. nggih mboten pindah. Anane pindah niku ngeten wong arane tiyang mboten kita. Kepengin kulkas nggih mboten gadah listrik. Kepengin sego panas nggih mboten enten listrike. Ngoten lho, dadi tiang-tiang niki pondok pindah saya pindah. Dewe-dewe. Mungkin juga seandainya ya ini seandainya Mak Tum ya ada jembatan gitu ya mungkin lebih Oh, tambah kata. banyak yang pindah di sini gitu ya. Kok panjene bengawan enten jembatan iki. Ya sawo wis temenan. Di listrik tok ngoten nang sampean. Niki lho di damel, tambak niki didamel griya. Seandainya ada listrik. Nggih, kok ada listrik ngoten. Anak-anaknya juga sering kesini kalau Nggih, siang. nggih nak, Tapi panjene kalau malam hanya bertiga. Nggih. nggih tiang 6. Oh 6 orang kalau malam. Enten iki sak putu. Putu kali. Terus niku bojone niku. Terus kula kali bapakne dadi 6. Nggih mek 6 klentek niku kok enten apa-apa ngoten. Mboten ngerti napa-napa wonten tiyang mriko-mriko niku. Sampe kok ya slamet enak ndok kene ya njaluk slamet wae wong panjenengan wong gak kumpul tangga, gak kumpul wong. Ya wong sing tepak sing ana wong lunga bencet nak. Nang kene kan gak ana wong lunga bencet iku kumpulan kali kodhok lho ngorek. Anggit sampean. Iya. Jadi tinggal di pulau terpencil berteman dengan kodok ngoten nggih. Nggih, mboten enten canggih. Nipun dene ning ya gawe ning kisah kampung. Nggih mboten nenten mek ngarani tok. Mak Tum kalau pernah nggak nyenengan kalau malam ini kan tempatnya kan terpencil ya, ada pulau terpencil. Pernah diganggu makhluk halus gitu kalau malam? Lah, nate nak kula diganggu gendruwo. Genderuwo? Gendruwo iku, gendruwo. Gimana ceritanya itu, Mak? Wong kula niki diwedani nak. Wong kula niki mbon sakit. Sakite niku mboten napa-napa, kawitane niku awake adem panas ngoten. Adem panas mantun niku kula niki. Film digangen bapakne niku turu awakmu kok cek lapo cek liso turu enak nak turu niku enak jinggrong enak ngene. Jinggrong niku kok iki kok didulit. Ayo. Ngono. Melok aku ngono. Iki ana apa kok ngajak melok aku. Terus celuk-celukan aku sing wedok iku. Kus, rini aku iki lho kus ana wong joget-joget tok kamar nak. Joget-joget nek kamar yo jelas nak Maktum iku wong joget-joget ngene. Gak cilik sampak sak dhuwure lemari. Sing gendruwo iku mau. Awalnya kecil. Saipet mekan. Terus Barang saipet iku mandulit niku kok ndok ngarepe lemari. Kocoan iku mari ngono joget-joget ngene-ngene. Suwe-suwe kok tambah wedi aku iki ana apa? Kus yo juga kula. Kus. Bapakmu nandi Kus Riniong. Iki lho Kus ana apa Kus? Barang matur ngoten niku jerene ya kula niku ngamuk. Terus ngamuk mboten karu-karuan. Sepulai diketoki gendruwo iku mau nak. Gendruwo iku tambah dhuwur. Tambah dhuwur sak dhuwure lemari ku mbek matane ombo-omboan. Ya wis sak jelas-jelas nak iku pancene. Nah sing nyekeli tanganku iki mau gak ana sing werong ya Maktum dhewe sing wero gendruwo niku mau. jadi anak jenengan itu megang tangannya Maktum. Tangan, bapakne ya nyekeli tanganku, anakku nyekeli tangan, gak ana sing wero nak sing iku mau. Nggak ada yang bisa melihat sosok gendruwo tadi. Itu yang jenengan lihat itu sosoknya seperti apa, Maktum? Orang laki-laki kah atau perempuan atau gimana? Wis kok gendruwo iku mau kirangan lanang wedok ya karo. Serem gitu, Maktum. Tapi matanya merah. Matane merah. Sak pira-pira ambane. Wong wis cetok kabuhe matane ya dhuwur-dhuwure. Diwacakno napa mawon kali bapak niku lho. Jawane diwacak seperti dengan mire. Mboten purun mire. Yang sampeyan. Berok kula saking wedine. Meskipun dibacakan ayat suci Al-Qur'an, tidak pindah, tidak mau pergi. Niku kagelem mire nak. Suwe-suwe wis kepegelen bapakne mbok Quran ku jenenge tak oyoki wae gak oleh, jadi gak oleh dibacakno Quran.
Nggone di ente wacana Quran tak mlayu sing wong-wong iku mari gredeg sak anake kabeh diwacana kabeh iku mau. Nggo mlayune anggere sampean lucu ya wan mlayune. Ndlusup iwat cendela. Cendela sing ana ngene-ne. Riben. Niki. Mboten cendela niku nak kayu. Oh. Ngono lho. Kecil berarti Mak Tum. Ya wis ipet dari dugine anggere sampean wis kalah bocah cilik demek. Kecil banget ya. Akhirnya tinggi besar. Barang wis demek, mari demek aku iki tangi sembujung. Sembujung iku bocah iku mau sing arane gendruwo kok joget-joget ngene terus iki. Ana joget-joget iki apa kok tambah ulu iki tambah mengkarak terus tambah gede. Dijeli tanganku iki anggere sampean gak nyuding wae. Nyejawani ngene Yudono bapakne kali Nggih. Kus kula Sudono. Ana apa sih Mak kok nyudeng rono terus iku, Mak? Nyebuto Mak, nyebuto. Ya ana apa Mak? Sampeyan kok nyudeng terus nang rono iku. Terus kula niku sampak mere gendruwo ni sampak suwe nak. Berarti waktu itu jenengan sudah tidak sadar nggih. Iku gek wero. Kesurupan atau apa ya? Dene enggak sadar lah intinya nggih. Wis nyutak sudeng no terdawane kok bek gak gendruwo wong gak ngerti. Terus wong-wong iku takon nak, sampean niku diwedeni apa? Sampean kok ngreng terus iku? Mbuh aku Mas suruhku diwedeni motoe sak mini-mini lho nang motoe kepiye Mak Tum? Moto iku moto abang. Ya, sampean kok gak dijak mire Mak Tum lah. Kok sama dijak mire ngono? Lunga nandi Mak Tum sampean niku Mas sore ngono. Ya panjene niku nak tepake nek karo ngono wong. Jam 7 malam lah mungkin. Wong mari maghrib iku malah mateme dikongkon turu mari bapak nih. Nang kon iki lapo awakmu kok cek elisoe. Mbok lapo awakku kok ngene iki aku wis turu awake turu nang ora nang jero. Terus njero turu. Turu iku kawitan iku miring kok bayangku lak ujrono nak. Kawitan iku miring rene gak ono apa-apa. Miring rene gak ono apa-apa. Terus bareng mari rene miring rene kene mau sing iki sing didulit iku. Sing kiwa. Ayo ngono lho. Diajak gitu ya. Iki sapa kok ngajak lunga ayo iki. Mari ngono kula tangi tenguk-tenguk. Tenguk-tenguk iku tak sembujungno sikile Mak Tum iku. Ana apa ya kok tenguk-tenguk aku kok disembujungno ngene iki. Barang ngono kok sing iku mau kok joget-joget pas nek ngarepe ngene iki dong iki ngarepe ngene. Joget-joget ngene-ngene iku. Ya Allah. Wis jarene wong Muslim kok iso ngomong itu. Kok gak dibungkem. Iya. Ngono ngono sing delok-delok iku. Nang gak iso ngomong apa aku gak apa-apa wong ana wong joget-joget iku wae. Joget-joget mari ngono ana joget-joget kok dhuwure malah kok sampai sak dhuwure lemari. Wong iku gede dhuwur matane sak piring-piring seng ngene iki. Seandainya jenengan tidak bisa berteriak mungkin diculik sama gendruwo tadi Mak Tum ya. Sembuh dituntun wae ndak dikaro. Kok gak ono rewange turu nak. Gak ono rewange Mak Tum ku dhewean nang kamar iku.